Yuk, salam dulu sayang, salam dulu ke jamaah. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo adik, namanya siapa? Lidia, Lidia Yafi. Panggilannya? Lidia. Widya. Lidia. Lidia. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. Besok masuk sekolah apa libur? Masuk. Masuk. Ini tadi Lidia kesini sama siapa? Bude. Mana budenya? Riku. Oh itu, naik kapal Lidia kesini? Rombongan. Rombongan, lagi naik apa rombongnya? Odong-odong? Kol. Naik kol, kol bukaan nih. Nggih. Bayar nopo mboten? Bayar pinten? 10 ribu. Urunan 10 ribuan. Engko dijoli ampe abah rapopo 10 ribu. Nggih. Sakol di sini wong piro? Selawe. Ya nublek nek Selawe. Kelopo kuwi kol cilik dimati wong Selawe. Ora kamot. Ya? Masuk sampai Selawe. Nggih. Masyaallah. Lidia kelas 5 nggih. Niku sing dicekeli niku HP-ne sinten? HP kula. Lho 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 lho. Berarti sering HP-nan. Lho kok mboten wong butuh HP. Mboten napa-napa, HP-nan tapi ngajine aja sampe kalah karo HP-ne nggih. Ngajine Quran pun khatam napa dereng? Sampe juz pinten nak? 19. Alhamdulillah wis 19. Berarti khatamnya masih kurang berapa juz? Kurang 11. Mulane aja kakean dolanan HP. Enggak ada akun IG napa mboten? Nggih. Oh ya wis duwe mulai. Nama akun IG-nya apa? Yo, kok mboten ngertos? Biasane nek buka IG ndamel IG-ne sinten? Ayo Lidia. Saged napa selawatan nggih? Selawatan napa? Ayo sing banter mangke tak paringi hadiah. Lidia, sering-sering dugeni majelis selawatan. Sering. Nah, nggih, pinter. Pinter tapi tetap sinau nggih. Tetap belajar nggih. Nek selawatan sing kabeh sing sae nggih. Aja tiru bocah sing nakal-nakal nika nggih. Tapi sing nakal-nakal ora teko ngene ngene iki apik kabeh kok nggih. Ayo jajal saniki selawatan sing sae, pun monggo. Ayo. Cempreng kok suara. Apa ora takon suarane cempreng apa cemprong? Sing penting Lidia mau selawatan. Ayo. Suara apapun kalau mau dilantunkan bagus kok. Ayo. Ayo sayang, ayo cepet. Ayo Nduk, waktunya Nduk. Ayo. Kamu tadi ngacung pertama. Ayo nggih. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainur Yakin Sunan Bonang Maulana Maktum Sunan Derajat Raden Qasim Sunan Kalijaga Raden Sahid Sunan Muria Raden Umar Sunan Kudus Jakar Sosid Sunan Gunung Jati Sarif Hidayatullah Wes, Sunan Muria namanya sinten? Raden Uman. Nah, pinter. Sunan Gresik, namine sinten? Maulana Malik Ibrahim. Sunan Bonang, sinten? Maktum. Nah, berarti bocah iki rada cerdas bocah iki. Cerdas, pinter sampean. Tepuk tangan, pinter. Nduk, sampean pinter, Nduk. Mboten pengen ngapalne Quran? Pengen. Mboten pengen mondok? Pengen. Mungkin nek lulus SD mondok nggih. Lho kok iki gara-gara HP iki kok kon mondok niki. Pengen mondok mboten? Nggih. Nah, sok nek wis gedhe jajal, apa pengen ngerti cita-citane pengen dadi apa sampean? Polwan. Lho ya. Pengen dadi polwan, bener iki ndan ijen dan titip dan kindan bener iki kanggo nyikati bocah sing bling-bling ngono kae. Cocok wis. Kamu nanti kalau jadi polwan keren kamu. Kenapa kamu kok pengen jadi polisi? Kenapa? Cantik. Oh iya, pancene polwan iku memang cantik-cantik. Dah di samping cantik apalagi ayo coba. Tegas. Tegas. Polwan itu ya cantik ya tegas. Pancene yo nek ditilang ra kena dinyang. Terus apa maneh, Dok? Niatnya apa kamu pengen jadi polisi? Biar bisa apa? Membahagiakan kedua orang tua. Membahagiakan kedua orang tua. Pinter. Sama memberantas maling-maling itu ya, Nduk ya. Nggih, wani enggak lek ono maling-maling ngono kuwi wani godhak ora sampean? Nggih, Wan. Hah? Wani. Mbok apa malinge nek kecekel? Tembak. Nek malinge lanang mbok tembak apane, Nduk? Sikile. Oh, sikile. Ngono lho, bener kuwi dilumpuhkan kakinya. Sopo ngomong tembak manuke? Kowe iki aja ngawiti ae to. Pikirane ngono. Iso ae. Nih pinter nggih. Nah, nih calon polwan tak paringi sarung-sarungnya apa sama apa? Cap mangga. Mangga. Ayo, Mbak polwan kata-kata untuk sarung mangga. Tegas yo polisi kok. Sarung mangga. Krok. Nah, itu cal. Polwan enggak boleh plungker-plungker. Katanya tadi cantik, tegas. Ayo coba yang tegas. Cap mangga. Terus. Ayo yang tegas, Nduk. Cap mangga. Ayo cepet. Cap mangga. Sarungnya Habib Ansor. Abah kok Habib ae.
Habibie iki pinggire iki lho, Habibie sing ganteng iki lho Habibie. Nek iki kan biasa. Tapi manis dan ngangeni. Nyatanya kamu kangen sama aku. I love you semuanya. Ayo baleni, sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Sarungnya apa aja? Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Makasih, Dok. Nggih. Nggih. Sangun ya, Pak? Oh, bener polisi jalukan sangun. Ya udah, enggak apa-apa. Makasih. Yang lain tak kasih kok. Kasih. Langsung tak masukkan ke sarungnya ya. Udah. Nah, wes. Niki. Sama? Oh, umbal kol. Ya, tak bantu. 10 ribuan toh. Ini. Ini bayar kol. 10 ribuan. Wes, bayar kol. Sampun. Sama-sama, Bu Poluan. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.